Ayo Kurawa, padha maju bebarengan. Dirangkat Anoman lawan kadang-kadange Bayu. Maju bebarengan. Ayo dirangkat. Ya! Kamu nggak buka pakai aku. Wow!
Anoman lawan kadang-kadange Bayu maju bebarengan. Ayo diraket. Ya. Mundi ati ning lisanati manyu kenati rosan juaning Kurawa kados pundi mawon pawartanipun mawon ajeng yen atur rinimo pilih palungguhan samangke pertapan kutha Lungguh tinenggan dening kadang para Bayu ingkang ketuanganipun boten wonten sanes namung inggih Anoman. Lajeng kados pundi anggenipun badhe mebet wonten pertapan kutha Lungguh supados saged pinanggih lawan tembang Esawa siji. Mbok menawi kok gagal wikaraan to karya to nggih. Menawi kadang kula tulus sendiri sawetawis. Kula pribadi ingkang badhe nyarirani manggi Anoman supados saged nglawan wonten ngarsanipun Sang Yogi. Nuwun inggih. Cuman tokohan niru pujangga sangat muda ing batine menawi kula waspaosaken nitik saking pengagem paduka menika salah satunggalipun Narendra ingkang ngarawuh wonten ing pertapan kutha Lungguh mriki menawi to Sudyawasani paduka menika sinten jiwun ya nderek tepung Anggradiwanuh yen to jeneng sira tambuh marang jeneng ingsun ya aku mburi saka negara Ngawangga Kadipaten Ngawangga dene jejulukku Narapati Basukarna. Oh inggih menawi to mekaten panabekti kula mugi kunjuk wonten sahandhap padha-padha Narapati Basukarna. Latalah ndak sawang saka negarmu kowe kuwi wujuding sato nanging tata kramamu jangkep kaya dene menungsa lumrah. Ya, ndak tampa pangabektimu ora liwat prestu wae tamparana. Puniki sanget anggen kawula mugi. Banjur kowe kuwi sapa? Menawi paduka tangga Kanjeng Andika. Kula pun Anoman inggih senggana. Anoman. Nuwun inggih.
kowe cantrike Pemban Kesawa Sidi Lasmana ingkang dados atur paduka kene ana Bloko Suta Blakotang terus terang anggonku tumeka nang papan kene ora ana ya mung kejaba aku dinuta dening Kyai Prabu Duryudana supaya kene tumedhak ana ing ngarsane Sang Atapa ya kuwi Pemban Kesawa Sidi mbok menawa ripalungguhan iki papan kene kanggo sarana tumurning nurbating Gusti kang sinebut pepakem Makutha Rama kula ndak jaluk kanthi sarongareh dina iki aku larapno marang asaning Sang Atapa ya Pemban Kesawa Sidi nuwun sewu sinuwun boten kok rama kula menika nyentolani menapa ing dados aturipun Narpati Basukarna nanging sedaya menika sampun pinasrahaken purba kelawan wasisa dene Pemban Kesawa Sidi dinten menika nembe ngayati samadhi maladine boten wonten pawongan ingkang dipun parengaken mangarsa utawi mangasrama wonten ngarsanipun Sang Atapa anoman wonten dawuh ngene ya kena mbok balekne lakune sakliyane Ratu Ngawaga ning yen to Narpati Basukarna aja mbok tampik ya mboten sinuwun kula sampun pinasrahan dados gelar lan ningkuping kahanan sedaya sampun pinasrahaken dening kawula wonten bobol boroting lampahan inggih anoman ingkang dados ganjel ampeanipun Sang Pemban Kesawa Sidi Adyatre sang abiramu dirangkul dirembe dosa rekaning bawana ndak baleni sepisan meneh aku larapno nang ngarsaning Sang Pemban Kesawa Sidi ora ganalan suwe aku bakal bali marang negaraku ana mboten sinuwun menawi toh ngandika maksa menapa ingkang dados kekapi kajengipun anoman ingkang dadi kepala wonten ing mriki kula ingkang kedah mangsulaken paduka Narpati Basukarna bagus yen to anggonku bakal suwan kudu tineter dening jeneng Siwanoman morokake seblakno dadamu cobanen yen kowe pengen nyoba kabeh dayane Ratu Ngawaga nuwun sewu sinuwun ya Narpati Basukarna morogake ayo ana predaku monggo praladosi
Basukarno edan kok disumbari ya Allah mangsa Basukarno aja ndok senggo aku kalah yen to wis karno lentungan aja takon dosa lepase Kunto Wijaya Danu mbok dadi lumaro Jaya Mangko imbang-imbang ngomong ora ngomong Ojo alok kelangan Narpati Basukarno. Kasurung angin ning nafsu satemah kesuwo apa kang dadi laku ning Basukarno lepas saka kendheng Kyai Kunto Wijaya Danu mongko kuwi kanggo agul-agul sumpah prastiaku ora bali marang negara Ngastina yen to durung kasembadan boyo